Tukang parkir nyolowadi. Saka jam 7 esuk tumekaning jam 5 sore. Nanging menawa ana tugas mengajar kuliah bengi, biasane baline wanci bengi utawa malah tengah wengi. Kaya dina iki, aku tugas mengajar kuliah bengi. Dadi, aku uga wis siap-siap saka omah lan pamit marang sisihanku. Menawa dina iki aku kerja lembur. Udakara jam 11 bengi, aku wis rampung anggonku mengajar. Para mahasiswa uga wis padha mulih kabeh. Ora kaya biasane. Wengi iki rasane anyes banget. Kampus gedhe ing saktengahing kutha iki katon megah. Nanging yen tengah wengi sepi. Ditambah udan riwis-riwis ndadekake tintriming swasana. Sawise tata-tata kanthi jaketan rapet supaya anget, aku enggal-enggal tumuju ana ing basement anggonku parkir kendaraan. Mobil sedan tak starter. Nanging yo pancen wis dadi bejaku, dumadakan ana sing aneh tumrap ban mburi mobilku. Aku mudhun lan tak sawang. Pranyata ban mburi sisih kiwa gembos, bocor. Mesti wae aku bingung. Bengi ngene pranyata mung ana ban serep ing jero bagasiku. Ning aku lali menawa dongkrak lagi disilih tanggoku lan durung dibalekake. Tingak-tinguk nyewa nengen. Sing ana mung remeng lan sepi. Papan nanggonku parkir pancen adoh saka pos satpam gerbang utama. Uga blas ora ana dosen utawa mahasiswa sing liwat. Mbok menawa pancen wis dadi bejaku. Dumadakan katon ana pawongan nganggo seragam tukang parkir liwat. Aku nyicil ayem, enggal wae tak celuk. Nyuwun tulung Mas, niki ban mobil kula bocor. Kula mboten beto dongkrake. Ujarku marang tukang parkir iku. Nggih, sekedhap Pak, kula pendhetke. Wangsulane cekak. Udakara 5 menitan, tukang parkir iku wis bali maneh nggawa dongkrake. Ban serep tak wetokake nuli tukang parkir iku masang dongkrak ana ing ngisor mobilku. Ora bisa cetha aku nyawang priye rupane tukang parkir kuwi. Nanging sajake isih enom. Sing cetha tukang parkir kuwi awake kuru, cilik, rambute dipotong cepak. Lan aneh maneh, menawa tak takoni, wangsulane mung nggih, boten. Ora nate wangsulan sing nganggo ukara dawa. Daleme pundi Mas? Pitakonku. Caket mriku. Wangsulane alon meh ora keprungu. Nuli meneng klakep. Yo wis, ora dadi apa. Sing wigati aku entuk silihan dongkrak kanggo ngganti ban mobilku sing bocor lan bisa enggal mulih. Sawise rampung anggonku ngganti ban mobilku, dheweke tumuli menyat nggawa dongkrake tanpa sapa aruh marang aku.
Mbok menawa tukang parkir kuwi arep balekake dongkrake, banjur terus mulih. Merga iki pancen wis ngancik jam 12 bengi. Ngono panggraitaku sinambi njupuk dhuwit kanggo ongkos parkir lan panuwunku karana wis asung pambiyantu njupukake dongkrak. Enggang ngarep kampus, aku nuli mandeg. Ana satpam sak perlu nitipake dhuwit kanggo tukang parkir mau. "Mas, nyuwun sewu, napa wau wonten tukang parkir nembe liwat mriki nggih, Mas? Niki ajeng titip arta kagem piyambake." Satpam loro mau katon pandeng-pandengan sajak bingung. "Mengke rumiyin, Pak. Nyuwun sewu, menawa ingkang dipun kersakaken tukang parkir kuru alit lan rambutipun potongane cepak." Satpam sing siji sing pranyata jenenge Darman balik takon. "Inggih, leres," wangsulanku. Aku nuli njlentrehake prastawa sing mau tak lakoni. Darman katon unjal ambegan, banjur benerake ceritaku. "Wah, boten namung panjenengan, Pak, ingkang ngantos ngalami kedadian menika." Darman ngandharake, "Satemene tukang parkir kuwi wis tinggal donya. Sawetara wektu kepungkur lan dikubur ing sarean umum mburi kampus. Rumiyin nalika tasih gesang, tukang parkir nika pancen pendamelanipun nggih tukang parkir, turene sekenabung kangge biaya nerusaken kuliah. Griyane wetan mrika, tiyangipun gadah tindak tanduk sae lan asring paring pambiyantu tiyang sanes." Jrenteke satpam kuwi. Nanging eman piyambakipun tilar donya amargi ngalami kacilakan tabrak lari inggih wonten mergi ngajeng kampus mriki. Ujare Darman sinambi bola-bali unjal ambegan. Aku gumun, kok bisa nemahi kedadian ora tinemu nalar. Sawetara wektu candhake nalika mulih bengi saka kampus, aku mecaki parkiran basement kuwi maneh. Nanging ora ana prastawa apa-apa. Ban mobilku ora bocor maneh. Ora tinemu karo tukang parkir kuwi maneh. Sing ana mung sepi. Senajan atiku rada goreh, kabeh tak pasrahake marang Gusti kang murbeng dumadi. Cuthel.